Kuasane wong sakti pada bakti, wong selaksa pada tengah, wong sepuanut, wong salikur pada akur, wong selawas balawas asih kabeh maring lare kula ingkang dinten iki sidi saluti kitane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangga para pembantu, para panjenengan disiapakan acara adat rasul. Dumateng para panjenengan siap-siap adat rasul diatur jalannya rasulan, kemudian dumateng kula suwun dumateng nayaga mangke diiringi kelawan jipang. Mangga dumateng bapak ibu. Sindek kula suwun kelayan